Bismillahirrahmanirrahim. Fawa itu ma'rifatil huribi utawi piro-piro faedah ngerteni lafad-lafad sing hurib. Ma'rifatu hadal fanni utawi ngerteni iki lafad ilmu fasiri kedua ahli tafsir udhuru niatun iku barang sing mesti keniscayaan dorosan. Kala dawuh sapa Az-Zarkasi fil Burhan ing dalam kitab Burhan. Dawuhe ngaten, yahtaju buta sapa al-kasifu wong sing buka. Buka andalika sangking Alfat Ghoribah atau sangking di sangking Alfat Ghoribah ila ma'rifat ilmu luwati maring kertanya ilmu luwati asma'an dengan siapani biro-biro isime wa afalan dan biro-biro fi'ile wa hurufan dan biro-biro hurufi fal hurufu mongkote biro-biro huruf likilatiha krono sidi huruf iku takal lama membicarakan sopa anuhatu sopa alinahu ala ma'aniha yang atasi biro-biro ma'anil huruf. Payu khadu mokotin ala pobedalika mungkon-mungkon oma anil huruf nyingkutubin sayang bro-bro kitabe mukhat. Wa amal asma wa anapun di bro-bro isim wal af'al yufadu khadu mokotin ala popo asma af'al nyingkutubi ahli luwati sayang bro-bro kitabe ilmi luhut. Kola dawe sopa asyuti imam suyuti dawe wa awlama. Utahil utamunani perkoro yudhaukan diderusukan apa ilahi marimah fidhalika fidhalika al-ma'rifah kuma perkoro sabata anibni abasin maksafih. Al-akhidina kang wasabilan biro-biro murid Ibn Abbas al-akhidina kang ngalap kabe anhi sangi Ibn Abbas fa'inahu mausak demi kelakuan warodatu meko anhum sangking Ibn Abbas dan ashabi apa ma berkoro yastau ibu kang nyukupi apa ma ngeratani apa ma tafsira ghori bil Qur'an ing nafsiri ghori bil Qur'an bil asani jilan biro-biro sanat ashabi tadi kang tetep as-sohi hati kang sohe lima bayani sayang berkoro warodatu kang temung apa ma Ibn Abbas dan mintori Ibn Abi Tulkah waya min as-sohi turuk anhum Baja utawi ikila asanit iku min asofi turuki sang biro-biro sasai riwayat anhu an Ibn Abbas. Wasakolan ngiringno manane ngurutno sop asuyuti fil itkon jami ama isgaban perkara waroda min dalik ala wajil itkon wal istiab muratakan hale den tertibno ala suwari ing atase biro-biro surah. Ya kula terangno den gayane kaya wong alim lafat sing terkenal ra roh mune lafat. Horib. Nah baleni lafat sing terkenal wae ora roh apa mune lafat. Tapi ben gayane kok yang pinter Bagas. Bari. Mantas sabab bi kaumin. Bahwa. Fatu bae goroba, bejo wong aneh-aneh. Aneh wong dhisik iku liyane ra saleh dene saleh. Aneh wong saiki sarap. Napa? Buatan lagi kertasan baru kan beliau menyebut wasa kosuyutiyu fil itkon jami ama warodami dalik ala wajil itkon wal istiab murataban ala suar. Tak terang no ya ben gaya ni kau yang pinter. Kena mana ni sing terkenal terkenal. Kena mana ni aman ni kau iman tak percaya tak aman. Ayo situ. Dia ni kau lagi lafadz amanah terkenal era iso. Amanah. Iman, apa sentosa, apa percaya, apa ora jelas. Aman. Pucuk. Ora jelas. Mboten-mboten guyon ini tenan. Begini misalnya, ini penting ya. Aminah ya'manu amnan, itu maknanya kan aman. Sudah kita sepakat dari aminah maknanya aman. Aman itu terbebas dari masalah. Kemudian diikutkan wazan af'ala jadi a'mana. Kenapa? Aman. Karena ada dua hamzah menjadi idgham terus apa? Amana yu'minu iman. Sehingga sisi itu masih dikenang Rasulullah ketika ngendikan al-mukmin man aminahu nas, no? Al-mukmin sing diarani orang mukmin itu orang lain itu aman. Orang kebodohan. Jadi orang mukmin kok tukang bodoh niku ya rodok masalah. Mergo sing diarani mukmin niku wong liya iku aman. Terus kedua, wal muslim man salimal muslimun. Muslim itu maknane sing selamat. Sopo muslim iku? Sing wong liya selamat kok dhekne. Jadi nak bojomu dhisik sugih, terus melarat kok melarat mau kowe. Iku ora pasti. Ora pasti. Sakrene mung ngeling tak kandhani. Kae iki urusan negara. Mumpung eling penting negara itu ora urusan pribadi.
Ben tau mulya sawangane kok penting. Ketada sawangane kok penting bentar. Matur ya, iki ra wani. Cepet aku, stop. Stop aku cepet langit. Wong nak apal Quran ngalih niku ahli wa wa qasatu berarti cepet langit, no? Ini bumi lah, berai-rai bumi. Tak belenin lah. Kadang-kadang lafad wasiyah itu yang dikenang untuk definisi. Makanya Nabi ngendikan al-muslim kuman saliman muslimun mindisanihi wayati. Jadi nak ono wong tukang ngelek-ngelek wong liya nganti membunuh karakter, membunuh masa depan. Itu yurapati muslim di definisi itu. No? Maksudnya yurang nganti desi kafir, tapi yurapati muslim. Sale ono kiai desa sing mestine iku ngaji mabadek ya cukup, manakipan cukup, payu ya dadi rezekine dadi derajate terus sak komentari misale opo iku kiai iso opo-opo takripe ramu aku. Terus akhire dene ra dadi kiai, keluargane ngenes ra tau entuk ayam, lha iku yo pembunuh karakter ngene apa? Lah meniku yo ra pati muslim mergo membahayakan orang. Dong ya. Salah ono wong perapi kowe iku duduk mlarat. Masalah kan terus akhirnya ra payo apa? Ra payo apa? Nah, boten lagi tenang. Nah, melihat itu muslim ya bener-bener dari kata salimah no? Ada nabi-nabi ngendikan al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Nah, al mukmin juga sama al mukmin man aminahun nas no? Wong mukmin wong liya iku dadi aman. Bagian riwayat sing wong liya iku selamat min bawa ikihi, selamat saka musibah ini. Nah. Ya saiki ngono, lah kok saiki wong sing iman, iman be Allah sing tasdek, iku diarani mukmin. Maksudnya nek kowe wis iman be Allah, kowe selamat dunya akhirat. Tetep kata iman itu aman iku. Nah, tetep selamat. Ini dengan Raden Asnawi al-aman, al-aman, bin Zawali lho. Iman, Indonesia aman, macam-macam. Soal hasil itu masih dong ya. Nah lafad itu kategorinya tidak gharib, karena bisa dilacak lho. Bisa lho? Dilacak. Nah, terus tidak menjadi alamiah. Wes sebenarnya ini bingung lho. Bapaknya ini kudu bingung lho, syaratnya pinter kudu bingung. Nah terus tidak menjadi alamiah dulu. Kenapa tidak? Tidak menjadi alamiah itu dia masih makna percaya. Mulanya ketika anak-anak Nabi Yakub itu roh gelagat bapak era pati ngandel. Anak dulur-dulur Nabi Yusuf itu kan berarti bin Yakub, kenapa? Iku kan direputasi ya, lah, dulur-dulur Nabi Yusuf. Iku tahu nyemplung Nabi Yusuf di Hoya Batil, Yusuf. Lah iku anak-anak Nabi Yakub ngomong ning abahe. Wama anta bimu'minil lana walau kunna sodikin. Ya benar. Wama anta bimu'minil lana walau kunna sodikin. Berarti dia, Pak jenengan ora bakal ngandel kula. Pak iki aku wis wong jujur lah jenengan tetep ora. Ha iku mukmin ning kono ora kok mukmin sing amanah billahi wal yaumil akhir wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi dong ya. Mergo iku sik nganggo makna wasiyah napa? No? Masa ngadil aku, ngadilnya suwe aku. Ya kowe engko nek salime koyo aku ora ngadil lah. Saiki sementara ngadil. Dadi ana ayat iki, wa ma anta bimu'minil lana walau kunna. Mergo gelagate apa? Nabi Yakub ketara gak ngadil lho. Lah gak ngadil yo ana alasane, mergo kudu bodho dibolak. Ya mulane ngene-ngene iki bojo wajib ra ngandel. Mergo dibodoni. Bolak-balik dari akhir bulan di sahur, awal bulan dikei dhuwit, kok jebule nganti beda taun. Lha iku pancen apike ra ngandel, kok apike? Wong anake Nabi wae nek tau salah, bapake terus gak. Mulane bapake muni piye? Qala hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Kowe tak percaya nang jebule bodoni kok dhisik. Jadi bodoh ni bisa ni pun masalah. Apa mana marotin, loh?
Jadi bapak ini hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi minggu. Engkau tak lepas Bunyamin, pasti akhihi maksudnya Bunyamin. Aro aku lho ngasih ku tenanan. Saatnya buyutku nak dibutuh goblok. Dong ya. Nah aku ngetikannya ngono. Nah aku terus jari anak-anak wa ma'anta bi mukminin. Tapi mukmin ning kene ora mukmin alamiah sing maknane man amana billahi wal yaumil. Tetapi mujarradut tasdik, no? E wa ma anta bi musaddiqin lan. Dong ya. Wah pinter kan ngaji aku pinter. Ngaji iki jenenge ngaji tenan ya, ngaji ulumul Quran tenan. Ora ngaji ijazah, ijazah maca Fatih di duwe, maca Waqiah di duwe, raat nang mati kan ono. Saake surat raat yo. Dia nang mati ra mati-mati ne ijazah. Saatnya lo surat roh itu ujung-ujung kok defungsi ya wah yakin aku cara bisa komunikasi secara apa itu takkan komplain kan itu sopo sih ngajar dari pertama wah paling apik wakiah nasibnya diterkenali gue hoki ya iya, ini kayaknya kok bisa jadi wakiah itu nekat apa? Cuan sembrono sih. Nah Yusuf mari lo. Baca. Lah gorep itu gak ngono. Gorep itu rakan nak jilasa. Mergo lapat itu aneh. Aneh itu ono loro. Ono aneh mergo keraro. Berarti kue seng aneh. Kue senang ni. Ono aneh mergo keraro. Berarti kue seng. Ono aneh mergo mu'arab atau mu'alladin. Mu'arab itu orang bahasa Arab di Arab-Arab. Akhirnya orang Arab yo kangelan. Lah kok sakit ke Zoiso sebagian aktor ning Quran ora gak wong Arab. Berarti gelem-gelem bahasa Arabe di Arab. Lah anggere ngene iku mesti macane beda-beda. Kaya Ibrahim, Abraham, Mikael, Mika. Wis ra iso dihindari wong pancen gak bahasa Arab. Kira kita wa Mikael, napa? Tapi wong nak dalan itu tetep malaikat Mikael. Jibril sing maca Jabrail. Dong ya sing biasa sih doa sing mau cocok asap akhir untuk dong semu tak mau cocok atau dong meraro aku lu sih nawi suwe aku dong ya clear ya akhirnya aku terus worry kenapa tu galak orang rembang dong mungkin pagi yo go gak go lah saya mau pagi dong mungkin rembang lah yo yo lah apa yo nak tutup semua kasih apa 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 dah tuh? Kau kau mau angkel Hamzah ni nak ngomong ya? Apa? Raim pun. Bukan dorati raim. Lagu senengnya gorib, apa? Sehingga lafadz-lafadz gorib itu lama itu terus hilang. Khilafah itu mergo Quran memaklumatkan diri Quranan Arabia. Nah, terus cara sing konvensional darani kudu bahasa Arab ansih murni. Tapi ngendikane ulama-ulama pendapat iku gak realistis. Maksudnya Arabia nil kabeh Quran bahasa Arab termasuk sing mu'arab saiki ya wis dadi. Termasuk Ibrahim wis dianggep Arab. Mikael wis dianggep. Tapi nak kue fanatik iku Arab yo keliru piye-piye aktor itu wong Palestina. Berarti kan pakai bahasa Ibrani. Dong nggih. Mergo aktor yang disebut Babilon, wa ma unzila alal malaika ini. Babil iku tetep wong maca Babilon, Babilon Irak niku. Dong nggih. Akhirnya lafaz-lafaz ngono itu paling riskan terjadi qiraah sabha. Mergo dari awal wis gak bahasane. Napa mboten? Mboten bahasa. Kaya ini ada contoh gampang. Wong Jawa nyeritakno Inggris. Wong Inggris dhewe muni England, kowe muni Inggris. Wong Londo muni Netherlands, kowe muni. Wong ramel kok dibahasa kok ngubah. Padha wong Londo ya ora fair. Ndekne ya ngerti nek wong Jawa nulis Jawa, ndekne muni Jawa. Sing muni Jawa iki sapa? Ya karena ndak bahasanya, napa? Ilate otomatis gak iso. Paham ya? Masih orang Indonesia paling pinter sekolah di Jerman. Ya orang Jerman nulisnya Jermani. Nah itu kan nulis Jerman.
sing wong Jerman rene ngerti nek wong Jawa nulis nganggo W, double Z. Dene terus apa? Japa. Dong ya. Bodho, sing ngene kan bisa ngaji, anake jenenge Ngarip. Napa? Ngarip, ora larik. Yes. Yes, pokoke dadi Jawa kabeh. Solikan ya dadi solekan. Padahal solihan. Kayak Ali Imran ngemran ya. Apa? Ngali ya. Ayo ngali. Mulane kan enggak ada ditulis nganggo ain. Tulis NG wis ngali. Ya toh? Mergo ora bahasane napa? Mboten napa? Tapi nak tetap NG ngali. Ngali. Mulane terus ana ain, ain Jawa napa? Rabbil alamin. Ngamtar. Dong ya. Ya sira-sira mon. Makanya yang potensi yatator rokuhu al-kiro'atu sab'un itu yang mu'arrok apa? Ini Jibril Mikael itu jenisnya Mikael Jabro'il Mikael dia oleh protes umajan. Memang itu mu'arrok apa? Mu'arrok di Arab-Arab itu kali yang Jawa lah yang Jawa yang Arab durian di al-ad-durian kebutuhan itu Arab terus dikaya apa? Nah, wong kudus ya engke misale al kudsi wong Arab ora ono al barang ngene ya kudus ya kudus wae lha ono al barang. Dadi tira iku terus mulai terjadi korek napa terjadi napa? Ya sing penting tau krungu. No, tau napa? Terus kaifa ya qaul qorib fil Qur'an. Kaifa hal kaya apa ya apa utumibo ba al ghoribu makna aneh fil Qur'an. Ustus kila jenis kalno apa dukhurul horibi melebuni lafad horib fil Qur'an ma'ana salamata sertane saktamani selamat minal huruf bahasa yang unsur aneh kumis suruh til faso khas tengah sangi syaratnya fasih bahasa yang saudarani fasih nak lafati ora aneh tawal Qur'an ukhaliti Qur'an asohul kalam lebih fasih-fasih kalam fajibu mengkawajib ayakunan tono apa Qur'an ukhalian ku sepi sepi midalika sangking goroba ujibah mengkodin jawab apa hadal iskal di anal ghorobata kelan sak temene aneh iku lahir tetep kedhe ghoroba maknane ni te makna loro al makna awal iku istikmalul lafzi iku ganggu lapat al wasi kang asing ghairil manusi kang ora jin biasakno ghairi manusil istimali kang orang biasakno penggunaane wa hadza utawi iki iku memasangin perkara yukhilu kang nyacat apa fi fasoha kelawan fasoha wal makna sane iki istikmalu ma iku nggunakno perkara lamat khola kang ora ono nggon masuk iku mujud piro imaring pendapat sing dalem baliar jiwa balik bali apa makna maknane ma ilan nakli maring riwayat misu qasfarah lil asad. Iku lho apa? Budi ka annahum khumurum mustansirah farras qaswa. Ayo saya ngapal apa Quran ayo benar latihan ka annahum khumurum mustansirah farras min qaswara. Jadi wong kafir-kafir gak gelem ngrungokno Quran iku ditasbihno Allah kaya mlayune khimar roh. Macam lho wangel temen singo iku. Kaya roh napa? Pancen asat tuh gambar singa, tapi ning Jawa ora repot temen. Iya, itu pengagum gambar. Ya ka'annahum humurum mustansirah farras. Mereka enggak mendengarkan Quran itu ibarat khimar-khimar sing berlarian songko maca. Jadi wong nak ra bakat saleh, ngrungokno Quran iku moh. Mulane nak kowe ana wong maca Quran kok rapati gelem ngrungokno iku ya ora entuk khumurum mustansirah barat mingkoswar. Ya, dai wong sing wis ora roh. Paham ya? Tapi nak ning Jawa kuwi ora gelem ngrungokno ora perkara Quran, sing mangkel sing maca. Lagi neng-nengan apa? Mulane ben tak takoki malaikat, kenapa kowe gedeng Quran mboten sing maca rumuan kok dian. Musuh kula niku rival. Ya, ya federasi hisab lagi keting Qurannya kan binari jahannam makhalidina fiha. Paham ya, nak keting ngomongnya kan gak masalah. Soalnya sambilnya kan mangkel lo tenang kan. Keting ngomong lo kang Ali, roh podo roh masalah kan. Biasa ya keting koncor aja tetap biasa, biasa sunatullah no. Bojo mesra paling pirang bulan dari gue. Wahadana utaiki warna iku wajib untuk mifah fil Qur'an dan Qur'an bahwa muhtajin al-dayan min ahli al-dasan. Iku butuh penjelasan. Sangking ulama-ulama ikifan.
Kala Abu Bakar bin Ambari, kejahat teman-teman teko anis sohabati wa tabi'in kasiran klanaka wa alistijaju gawe hujjah, gawe argumentasi ala ghoribil Qur'an yang atasnya lafad Qur'an sing aneh wa muskilihi lan muskili lafad Qur'an disiri kelawan sihir. Artinya gini, ada lafad yang di Qur'an itu orang Arab modern itu tidak tahu. Tapi setelah dilacak di sihir sebelum hijriah atau sebelum kenabian ternyata diketahui. Jadi Ibnu Abbas itu orang pintar, kadang lafad itu tidak ngerti. Tapi setelah beliau belajar sihir, ternyata lafad itu ditemukan di sihir-sihir kuno. Jadi kemana kalau wali dua istilah, sing kok kiai weraroh, sebule ibu, siapa sing tukang dalan roh. Mergo kaitane bahasa, kadang dalan lu menguasai bahasa-bahasa kuno. Podo Ibnu Abbas mungkin gak roh lafadz Quran tertentu, bareng ngasih sihir roh. Lalu jadi istijat bisir, nama istijat bisir. Mana Ibnu Abbas akhirnya muji asyiru diwanul arab, asyiru diwanul arab. Utai sihiru diwanul arab, khazanae wong. Itu mungkin, kalau kan gak ada kitab wadah, ini termasuk kitab Itkon. Itu memang Ibnu Abbas itu pernah ditanya, lafad-lafad Qur'an itu dalilnya si RKB. Karena lafad itu sudah tidak diketahui, no? Tapi saat Ibnu Abbas ngaji si R, no? Ngaji no? Si R, itu terus diketahui. Jadi kalau bahasa Jawa, Sangsekerta, bahasa kuno-kuno, itu ngaji dalang lah, terus roh. Kalau orang saiki darani itu kan gong misalnya. Mungkin orang dulu nyebut itu bonang. Paham ya? Kalau ngene kuwi. Wong saiki darani wong ngene-ngene iki jeneng kere. Wong kuna mesti darani opo? Melarat babek opo? Oh kaya sing kere nemen iku nek jare ngene. Kan ana urutane. Melarat mek kere parah. Gak jujur iki. Parah sih, melarat mek kere. Parah sih, Dan. Melarat mek kere parah. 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 Cara kowe melarat. Kira-kira, gak sing kliris temen kok. Kira-kira, sing nanti mau kagok, mau kemana mau kare celana pelor itu. Kira babri kira, apa? Kira apa? Lah kira bik, misalnya ngono kau coro cak, kau aku kan seraro, ngerasa ngono. Jang ya, kayak bonang ya jang, bonang mau saya roy kan gomtok, bahasa kuno kan bonang. Ya, oke lah saat ini. Faham ya? Jadi, ini tak judulnya contoh. Tak wajar lah bentuk baru kayak Abdul bin Abbas. Soalnya ngaji santai. Ini nanti hormat mbah-mbah kulau bis kulau. Orang niat hormat kulau, gak penting. Gak penting, blas. Nak dihormati gak penting, tapi dirumat. Kelasem di saat kayak ini lah. Lapa hormat kulau. Hormat ya buit-buit kudewi lah. Lapa. Hormat itu biasanya tak dure, jenisnya. Nek kowe jenenge sakake bocah ora dewe. Yo nek ambek kowe kudu sakake, nemen pelas pola. Ambek kire opo? Kire opo? Lu sing iki. Iku salah. Wes pol iki. Nganti ditimbangan rono. Terus wong wis ora percaya. Ngono. Nah, kula wacoi. Bismillahirrahmanirrahim. Mun ruwono wae. Niki tenggene ana usadis wa salasun fi ma'rifati ghoribi. Ning kitab Itkon. Kok goleki ning omah, ana gak kitabe? Nah, sing tau mondok wis kerdusan to urung ya. Biasane kangkang sing ora dadi kiai nggih kitabe, kerdusi ya. Diring kesi ya. Sing iki pacang sing kasih-kasih suge, kok bibet ngarep. Sing kere PC mau kerdusan. Karena nasibe yo, nak suge ora iso maca kitab lah terus iku. Dipadang ya. Terus nak ning Mekah tuku neh. Aku ora lek aku ane wong-wong. Aku sering dolan suge-suge kitab lu akeh tapi ambu. Iso maca ta ora kan ketara. Roh raine wong e papoe. Jenis iso maca ta ora kan. Orang kita harap tu nara terjemahan, terjemahan jujur orang harap harap. Tidak apa lah poregan ini. Kita punya larang kabe, gue tergari sah ini. Oh doh, terjemah. Kita harap yo, topo. Ya kalau wajah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus kola nafek asbirni angkolilah ini cerita Ibn Abbas. Anil yamini wa anil shimali izin. Maknanya izin nopo. Akhbirni angkori ta'ala wabtahu ilaihi wasilah.
Wasilah itu yang bahasa Arab resmi, itu maknanya itu pelantaran. Tapi ini Arab kuno al-wasilah al-hajah. Jadi was'alu lan jalu asyiro kabe ilahi maring Allah kejalu al-wasilah ta'in hajatum. Ini cerita tentang kitab itu juga coba entah. Wahal ta'riful Arab dalik kola na'am amma samita antaro nyakul inna rijal lahum ilaika wasilatun iya hudu katakah hali wa ta'amah khadid. Wong-wong maring kueku duwe wasilah, maknanya duwe bu. Wah, kira sambang tanggung, tapi kulo sering wasilah, berarti sering buta. Nah, tak wacana kira, bijak contoh kira, telu napa pat? Iki sak kuras loh. Kaya sing wis pantes pantes, telu ya, pakaian ilmu murah cukup, malah bingung kan. Lakot kholaknal insana fi kabad. Kiki Jawa nak manen kan sering aku gawe manusa ing dalam kangelan. Nah, Ibnu Abbas boten. Kol fi tidalin wastiqomatin. Jadi lakot khalaqnal insana fi kabad, manusia itu tak bikin dalam desain yang utuh, dalam desain yang serasi. Nah, cara kitab niki, nang kitab ya. Wal ta'riful Arab dalek qala na'am, amin sami ta qala labid bin Rabi'ah wa yaqul. Nah, terus kumna wa qamal husumu fi kabad. Si tongkat. Yaka tusana barkihi. Sana bargihi. Wong Arab ku nak darani kilat iku daun apa? Tapi kok ana sana, nganggo alif bengkok, napa? Sana. Asana ad-daun. Qal wa hal ta'riful Arab dal qala na'am amma samita fa sunnah harja qul yad'u ilal haqqi la yabghi bi badala yad'u bi dau isana huda diazul. Jadi lafaz sana di makna daun wong Arab wis ra roh. Roh iku ya daun apa? Daun itu padam. Dok wawu hamzah. Lafat sana enggak diketahui. Padahal isi seorang Ibnu Abbas. Persane sause delok khazanah syair. Isine asyru diwanun arah. Ya mungkin lah saya contoh gampang gini lah. Kene wong Jawa. Wong Jawa juga bahasa kuno-kuno sangene iki ora roh. Kaya aku kan ora tau melarat nganti ngono. Kan ya ora roh. Bahasa apa PC. Nak goblok nemen. Gak iki lho. Aku sing sering roh iku lho. Iku wong sing rada edan tapi rong nemen apa jampeng apa? Apa? Oh, budek. Gak sing rada edan tapi rong nemen apa? Gak mung nak daerah Rembang nak daerah jampeng. Bento terkenal, bento sih terkenal. Stres pas ini. Oh. Gak sing ngono ae sing apa? Gak sing misale apa bahasa kuno sing kene wis ora roh tapi wong kuno-kuno ngerti. Pakaian. Wong kuno muni ageman tas iya selawat itu. Tasuan ageman selawat roh. Kan aja. Lah iya kan akeh sing ora roh iku mesti itu. Kuno kan ana cek dorong. Cantrik. Sing roh kan dalang cantrik kuno kan ya. Apa? Lah iya, lah kan seraroh, tak iki roh kan batur. Ya akeh lah sing seraroh iku. Lah kira-kira ngono maksude iku kira-kira. Kan janggal wong Quran bahasa Arab sekali berapa ana sing ora. Tapi wingi wong desa wae roh ketika tukaran perkara sumur dari wong desa iku ana fator tuha aku sing gawe. Wis napas lagi pirsa nak fatoro di makna kholako. Paham nggih? Mungkin lah mungkin. Gak kayak basa Jawa dhewe kan kene sing raro iku. Wah, ya kalau gawok sebagian orang kan mungkin gak roh gumun ya kan tenar roh orang sih mesti roh bodar itu rabam lah roh mana ada yang elek ya ya rabam betulnya lah roh oh kita ngurut kiri ya kiri ya besi aku wah gak ojo lah ojo saya kemarin modar ya biaya kok. Aku dikocok luarat teman. Gus, cara mati ora biaya aku milih mati. Tapi itu mati udah larat. Bujurnya berdua osu mati loh mas. Mati ku larat. Hitung dino saya ke dino patang puluh. Lagu gue kue udah paling cukup. Jadi lama ni mati dan perkara ni mati ku yo. Ya. Kita akeh ya mati udah akeh. Pemenang mati ni tokoh ya untuk muake malah lo. Dimana tokoh sing kepengen hormat kan aja. Ya cuma mati, larang-larang mati. Selamat.
Ya sira-sira ngono. Maling gak kowe roh kiase. Kenapa kok terjadi horid ning Quran? Ya terus menapa dinten apa asyru diwanul arum. Apa asyru? Fa idza khofiya mung kanalikani samar alina ing atase kitab al-hafu huruf nal Quran sing Quran. Allah dikang anjala kang nurono ing Quran sapa Allah wa bil wadil arab. Rojak nama kau balik kita ila diwaniha mari khazanah diwane arab. Padahal lu wadil arab. Kepane sihir. Paltamas nama kau boleh kita makrifat adalika ingerta ini mengkono-mengkono horib atau horoib minggu sanggik diwanil arab. Maksud jaman kau ingerta ala sopa asyuti atau Abu Bakar al-Ambari mintori ki idumah alib nafas kol idha sa'al tumun. Nalikane takok sirokafin yang istun al-horib di Quran sanggik lafad Quran sing horib. Faltangisu mongkong golek no sirokabehu ing huri bel Quran buk golek isi si'ri ing dalem si'ir katus basa Jawa lah terus takok wong kuno-kuno sing nyuwun sewu nang apa di zamannya takok dalang takok wong del wong Yogyakarta wong Solo bahasa kuno-kuno kan kok ada-ada itu lho angka lho contoh dat gampang angka lho angka Jawa ya sudah roh nah misalnya ini dui ya gak sing raro kan isake cara sasa iki cara anak-anak kula kan sing raro Eka ya, Dwi, Tri kan cara tasik kaya anak-anak kula kan cara roh kan mergo takok ora perkara apa sih gatur akeh sing ora roh ya kok angel contoh paling gampang iku mesti wong ikrar ya kok apa pertama urutane Eka Dwi Tri gatur apa panjang sableng kak ya contoh paling gampang itu angka itu musma'al ya, contoh itu musma'al artinya lafad yang disepakati itu masih kepakai kita ya, mesti Pancasila kan artinya lima sila ya, tapi wong cara diperlepetel kan gak roh Pancai wopo ya, itu contoh paling gampang nah itu mungkin, maksudnya kita sing wong Jawa kok ora roh Jawa nih maksudnya Jawa ora Jawa nih Jawa lagi termasuk Jawa gaya ini cara Jawa Arab ini wong kota raine ku makmur masih gede iya ya kaya ngene kok sing paling gampang ku angka iku ketok kita dikatakan Jawa tapi wong wonten nate resepsi MC-ne kok Jogja. Kyaine sing wayahe pidhato, iku gak mudeng. Tengok. Kyaine sing lakon iku sing lakon. Akhire diparani mbek MC-ne. Mbah saatnya lagi dong. Mergo MC-ne ketoprakan mulai awal. Ya, contoh paling gampang iki. Sing ngono tak dulu yo ngowah-ngowah kabeh. Iku wiridan apa jare. Padahal yo Jawa kabeh. Ayo, wes MC ini paspor tapi yo seneng gak mergo wong anteng ngowah-ngowah kabeh. Terutama sak jane kiai ini mergo dekne ape pidato, dadi kan dolanan iki sapa. Tuh. Menjaran bapak e bapa ya. Nah, terus no. Ma waqa'a fihi bi ghairi lughatil arab. Nah, iki sing kula terangno wae umum arab napa? Ora arab di arab-arab napa? Nggih logikane wae eling-eling. Banyak aktor di Quran itu orang Ibrani, berarti kan ajam no? Dan harus dibahasa Arabkan karena mau diceritakan Quran. Kayak Nabi Ibrahim, aslinya kan Babylon Irak. Terus pindah ke Palestina. Berarti margane dari Ibrani. Bahasanya Ibrani. Terus dibahasa Arab kan. Akhirnya kadang Ibrahim, kadang Abraham, kadang Bang ya. Logikanya ya tadi asal usulnya Il misalnya. Il itu dalam bahasa Ibrani kan Allah no. Jadi Jibril maknanya hamba Allah. Tapi kan harus melibatkan Il, Jibril. Akhirnya Jabroil, Jibrila ya. Ya kayak gitu loh. Karena tadi Allah peraliannya begitu no. Peraliannya. Nah itu loh wajah. Terus ya pinter dia. Istalafa berbeda pendapat sebab imam itu berapa imam di buku ilmu Arab yang dalam tumibane di Arab no. Ya mana ni Arab bos di? Kau kau yang Jawa di Jawa no. Padahal Jawa asli tapi kurang Jawa ni no.
di Quran dalam Quran Fal Aksarun mengkoti aki-aki ulama wa minhum al-imam as-Syafi'i wa ibn Zaid wa Abu Ubaidah al-Qadi Abu Bakar wa ibn Farid kabeh iku ala adami hukui ngatasi orang itu mibani mu'arraf di dalam Quran jadi gak ada mu'arraf, kabeh itu Arab dikali ta'ala Quranan wa qali ta'ala wa ja'alna al-Qur'anan ajamiyyan laqawla wa fusilat ayatu ajamiyyu wa rabbita ajamiyyu wa rabb. Ayo nak kira kita nganggo tasil berarti apa? Ajamiyyu. Jika terus teng kitab-kitab tafsir ana sing tahqiqil hamdan berarti ajamiyun ana sing tasil berarti apa? Aha. Wonten sing itu berarti apa? Ajamiyyu. Waktu sadar kalian teman-teman banget bahkan nasab asyafiu al nakiro yang ingkar alal koel ngata saya wong sing ucap di buku saya dengan tubuh kalian berkoroh minhu irilu wadil Arab sangi sakli alif bahasa Arab di Quran dan Quran. Waktu Allah Abu Beda ina mau jelas dia diturun apa Al Quran Quran bilisanin kalisan Arabian mubin. Faman za makna fi hurul arfiyah fakot azuma. Waktu teman-teman di prahara sokoman al kola itu ucapan. Gawe prahara sing gede. Nah ono wong darani Quran itu ono sing ora bahasa Arab. Wahyu kabilulan madepi, ngadep-ngadepi hadal kola ingat pendapat apa majaan bagi menjawab buku italik. Tapi jenenge pendapat yang orang senen, orang ono. Wahyu kabilu kosok baline pendapat ngap. Wah anak guna kalan saat temui ku dalam kono-kono pangguna alfa dengan terobro lafat wira arabiat dengan orang Arab istakmalakan guna noha ing alfat sopo al arab wong Arab wajar lantu maku opo alfat majrul fasih koyok luwat dengan fa. Bahwa kau amu kau tumi buah biaya kelan apa atau al-bayinu penjelasan wajah jalan tumurun apa al-Quran Al-Quran tetap ada mu'arab tapi saya ikut jadi bahasa Arab karena orang Arab lah paham ini contohnya gampang ini dari Arab ke Indonesia contoh paling gampang majlis DPR Dewan Perwakilan Rakyat wong roh kabeh diwan ya bahasa Arab roh iya itu Arab berarti Arab itu perwakilan wakil ya telu-telunya Arab diwan Arab ya, perwakilan wakil Arab, rakyat rakyat Arab. Musyawarah mufakat, musyawarah Arab, muwafaqah mufakat itu cocok. Bangkop Arab. Ya, apa nih? Apa nih? Kursi. Omongane mung katut ning bakas meneh. Iki arep kowe lho. Apa nih apa nih sing terkenal sih? Daulat, berdaulat sih. Masjid karo. Apa sing keseharian sehari? Madrasah, masjid. Sing basa Jawa terkenal sampun bakso iku, Mas. Bakso iku kan ya sampun lho. Berarti nek diterjemah sampun-sampun. Iya. Apa nih? Sing akeh sing akeh apa nih? Wilayah. Akeh banget ya. Lah itu kan bahasa Arab setelah menjadi bahasa Indonesia orang langsung paham bahkan sing tahu mondok ora salat yang ngerti. Lha iya kan itu majelis rakyat kan ngerti maksudnya itu ngono. Padahal ora salat ora tahu ngaji karena sudah milik bahasa Indonesia. Nah padha bahasa Ibrani sing wis dadi Arab iki wong Arab yo paham. Akhire jenenge wis bahasa Arab. Ngono lho kok angel temen terang. Ya iki dong clear ya. Ya alhamdulillah pinter jenenge. Mesti pinter kiai ini bung murite. Ojo pinter ya, no. Waqala lan dawuh sapa akhirun pira-pira ulama sing liya. Kulu hadil alfadhi utais kabian iklal lafat wa arabiyatun kabe Arab sarhatun tur murni. Walakin lughatul arabi tabene dhewe Arab mutasiatun luas sidan kelan banget. Wala kudulan ora ado apa antak pento samar alal akbar bareng atase ulama-ulama gede apa aljilatu aki-aki. Sajane yo bahasa Arab cuma tetep ana bahasa yang kita ndak tahu, no. Jadi misalnya ngeten, koyok tri, eka, kan yo bahasa Jawa, tapi ada wong Jawa sing wis ora roh. Tapi sakjane dari awal yo basa Jawa, oleh sebab itu cara pendapat ulama iki. Paham ya? Kok ngene lho, kowe ning dawe boleh ndi sing kudus paling pojok, kudus paling pojok. Sing wong nak lali nek iku kudus. Medeni. Medeni ana. Lah yo misale wong kudus lah kan mulai dari dulu ku yo kudus. Tapi misalnya wong kene kan kaget. Masa ada yang kudus ada medeni apa? Ya iya ngomong dari yang sama imam apa? Kayak mana itu loh? Misalnya ada kiai, jadi mulai disini kiai, sudah jatuh cilik ya kiai. Terus ada yang takut, masa hamdani kiai? Ya katak ya, contohnya gue gampang ya. Lah kaya ngono medeni ya. Misale kowe wong tujuh wong kudus, kudus di medeni. Mosok nek kudus ana. Nah,
Artinya apa? Sebetulnya bahasa Arab itu mulai dulu ada, tapi orang-orang elit terus gak roh. Ya mungkin, maksudnya ini ku ya? Mungkin. Enggak lah, kalau kita orang Rembang, kalau kita Rembang roh. Barang dolan ujung, kita orang dijung, kita yang Rembang. Bontan. Nyebut di sana roh, kecamatannya roh. Saking gak terkenal itu. Mungkin lah, no? Tapi wong kan sok-sokan ambek komunitas dhewe kan. Lha mbiyen mesti otomatis iki. Mangsa mung kudus kudus kota sing kota buaya. Kok ngene iki lho, kok tau banjir kudus iki. Jare wong kene. Ora ngono, tapi jare wong jati kan. Ndaan, nek omong sing apik. Ya kan ngene iki lho, kan padha ora roe. Jare kudus gunung kan gak ono kudus kok banjir. Buatan sing radara kan gak roh. Karena dia gak terlintas kalau itu terjadi di Kudus. Jadi wong nak beda komunitas. Kok wong biasa suge kan rambayang no dan nongkok gue kok gak bayang. Mergo gak masuk kamus semua. Otomatis wong agar gak grupe. Lho ini kisah nyata. Kalau ini udah murid di Jakarta. Takok ingin ya. Ya niat meliti. Yakin gak niat meliti. Gue satu bulan di sini 2 juta cukup. Apa saya senangan dah. Dekne gak iso bayangno urip kok sawulan 500.000 cukup. Mboten mesti di otaknya dia ku gak kebayang ana makhluk kok urip sawulan pisan. Nganggo dhuwit kok 500 iki. Dadi takok ale Gus di sini anak saya 2 juta 1 bulan cukup. Dekne ora iso bayangno ana wong sawulan kok montek 500.000. Lah anake kodho kanca-kancane. Bapak jangan terangkan. Nak sak mulan 500 cukup jangan terangkan. Padahal nyun sewu teng Jakarta ini yang biasa, ndak orang kaya sing dehek mboten iki biasa. Tapi dekne kan tetep ra ono wong kok urip 500.000 iki. Sampai saiki rung konangan. Yo iki sebenarnya kanca-kancane, wes ora juta. Lah saiki walian ta desa mondok Jakarta. Kuliah di Jakarta. Cara wong tuane ngirimi 200.000 cukup sak wulan. Ya bengkel ning Jakarta. Iki kan padha-padha gak masuk bayangane lho. Jadi wong ndan arah grupe iku. Cara wong suka-suka kan lunga kan sangu sak juta rong juta ana wong kok sangu 20.000. Mosok. Nah iki wali antak kok. Mosok ana sang 2 juta. Jange, sire. Dadi wong nek arek grupe iku kabeh aneh. Lho kok aku lho, aku sebagai wong ngaji kan yo aneh. Wong iki desa. Yo kesuk urip kok amben dik kita. Enak ini iki. Lah sing aku wali antro wong bingung-bingung. Yo kok iso. Kok iso? Cara wong aku yo jangkep. Kok sinau nguk ngaji ya sing yo sumpen mang. Terus biasa saweran kan ana wong karuan nyenengno misale. Dong ya. Lah kira-kira bahasa yang ngalami kok anger gak komunitas e gak grupe wis. Wong kula kok ado-ado kula ambek anak kula wis sering ra paham. Anak kula dari mil kula oh kok gak tidur-tidur baru gabut Pak. Oh gabut. Wes gak paham kula. Ya akhire takok. Lah anak kula niku dhek kelas 4, ora gelem nerangno. Akhire takok kanca-kancane gabut iku opo? Gak itu lho, gak jelas itu lho. Gabut iku maknane opo? Gak males, kurang kerjaan ya. Gak mau. Kurang mau. Terus kula diceritani, dicerani wong padha wis tuwa ini takok anak, anake lagi teko. Konti yo kepo. Bapaknya takok kepo itu. Lah ya maksudnya anak mbek bapak beda angkatan iki yo ora ono. Ngono maksudnya. Yo. Gak paham to kowe ini. Makhluk-makhluk sing wis. Ikan wis meh purna. Ikan wis meh purna terus wis ora ono mbek angkatan iki. Gak ora. Gabut apa nek sing kepo. Mager.
Waduh. Ya sanggep ae ngono iku. Dadi kok takok. Ibnu Abbas wong arep ora paham bahasa Arab. Berarti ora iso mikir. Maksudnya logikane ngono. Ana luwet mainstream, ana luwet sing wis meh kuna. Sing roh wong kuna-kuna, Jawa kuna. Utawa cangkatan saiki sing wong kuna ora roh genti. Lalu nanti kesel nanti jam luru anak kula turu anak kan senang baik kula anggar dalu mlebu metu turu oh kok gak tidur-tidur baru gabut bengi kok tak mikir tak tak kok yuk gabut masa gak tahu malah malah tak gabut gak padahal yang grupnya itu kan kataku terkenal yang grup cakile ini tapi nak masalah ngene paling apik wong belah, ngerti gak belah, wong pesisir. Wah kula wis sukenangan tenan. Gus, ana sinetron apik Gus. Anyar, judulnya seger. Dene ku delok suplian. Gus ana sinetron kadar apik. Lah judule opo? Ora ana kayane, pokoke seger. Mulane nganti saiki aku agar ana sinetron judul terus segera gak masuk gara kok moga sinetron sam nek judule kok kok ana sinetron api la judule opo yo ora dhekne ora ngrasa nek iku salah yo tenang ngono aduh ya suara ngono kira-kira ben ngerti logika wong Arab ora paham bahasa Arab. Mungkin bahasa itu sudah tidak digunakan lagi. Tapi mulai dari lafaz asy'ru diwanul arab. Kalau ana lafaz ghaibah cek ning syair. Tuh di mau. Wakot sofiat. Pokoknya ngaji itu ngibur wong bingung apa. Lah niku wasiate bapak. Hak kesuwen nak ngaji guyon ae iku ning omah wis wong bingung ka. Tangan-tangan itu tenang loh. Lah kula ngaji tafsir wak jam 11 seprapat. Jam 7 subuh sudah teko. Oleh do kok bojone ya Allah. Butuhe ora ana ning omah apa? Duwe alasan ngaji Gus Mbak. Ana tene pasar tak takoki Gus lho prai iku pendak rebo kok alasan ngaji jenengan. Padahal cara daerah kono kan asline ning pasar sik cukup ngono. Tapi kan rugi kan. Menisan mulai esuk berangkat. Ape-ape. Bisa menghindar. Sejahat apa istri mereka itu. Menakutkan sampai sebegitu dahsyatnya. Waktu khufiyalan teman-teman saman ala bin Abbas apa makna fatir wa fatih. Kuala syafi'i diri salah. Layuh itu reso ngeliputi diluat iklan luat. Sopo ilan adiyun kecuali na. Maksudnya ini Ibnu Abbas ora roh gak masalah. Panjang luat terlalu luas. Sing perso sempurna namung na. Layuh itu bin luhuti illa nabiyun. Faqala Ubaid al-Qasim bin Salam wasaq inti anna hadhihi al-hurufatan ila huruf asluha wa ajamiyatun kama qala lakinnaha waqa'atil arab tapi lafaz iku kemudian tumibun ing arab fa'ar robatha mongko ngarepno sapa ngarep ha ing lafaz alfaz di al-sinadiyah kelawan lisan-lisane arab wa terus wa hawwalatha lan pindah sapa al-arab ha ing alfaz an al-fadil ajam sing lafaz ajam dipindah ila al-fadiyah maring lafaz-lafaz arab fasarat mongko dadi apa hadhihi al-alfaz arabiyatan saiki ya dadi bahasa. Kasus wau contoh gampang diwan ya jadi bahasa Indonesia, majelis ya jadi bahasa. Dan iku wong ora tau salat lah ya paham. Mergo iku wis jadi bahasa napa? Indonesia. Syukur sabar wis ra ketul. Yo. Syukur sabar pikir. Pikir wis yo lali iku ya bahasa Arab kok. Yo. Meskin. Wah, apa. Yo, jebule wati yo. Barokah ya muni-muni ya barokah ya. Wis mule wae. Iku wong ngrasak salat lah ngerti ya, nak manane pikir-kire uroh ya. Iya, padahal wis ora bahasa Arab. Ya. Wis ngaji ora jelas. Semua nazal Al-Qur'an kok tumrap Al-Qur'an kok ati salat. Wes akan Nabi seneng, roh mati sungguh iku seneng. Dibang rari do mek kodok, malah dosa gedhe. Sing ora seneng ning donyaku aja manggon bumiku jare pengenan malam yarto fi qodoi fal yatu proban siwa i wal yakhruj min tahti ardi wa sama'i.
Jadi kena arah ridho baik kotor-kotor, gak oleh manggun bumi ini Allah. Alamat ridho itu seneng. Alamat itu seneng paling gampang itu. Mereka kayak seneng kaki kotan, rang arah. Ini nak ibu-ibu seneng iso. Gak iso lah, mikir utang serang arah seneng. Mikir bojo, wong bojomu nganggep gue itu musibah. Susah-susah wong lanang nak bojo nganggep gue. Kan cerita nang kanca-kancane aku roh nak akhire ngene mor abi de. Ngene ku nang krungu betapa sakit e. Masyaallah. Ngono nak do sabar nak gak sanggih ridane mbek kodok. Bago ditalat tentang teman-teman campur bae huruf di kalamil Arab lan ngendikan wa mangkola inna arabiyatan fa wasati. Darane Arab yo oleh. Wa mangkola ajamiyatun yo fasatik monggo iku yo ben. Wamalalan condong ilah hadal kolima iklah pendapat sopo al jawadiki wa bujosi wa alfor lo khatam nongi well di amsilatun ini kal alfor mudah nafahami abarek abarek mana nafuh teko utawa apa ketel karek ke wong desa tau orang nak wong desa ini kendi apa nak wong kota ini apa ceret apa jam teko ceret nak wong suga teko nak wong melarat kendi karek kue nasi pembiye iya taruh ke zaman melarat darah ini kendi kan bareng-bareng kaji suka teko aku lah rai-rai kan mungkin zaman melarat apa? Kendi ya? Nak bareng kaji mergo tuku sing keramik lho kan itu orang kelar ya tuku sing warang gitu sing kaya Aladin lho sing ngerti sing iso metu jine lho iya Aladin metune kok teko tak kendi teko lah, Aladin kan suge, gak gelap di nenek kerti di Banteng ya metu waduh neng film-film di Losos ya metu ke Banteng ya metu dihubungi apa itu, belum paling ya metu hakata ala bisi fi luar anda farisa kalau jali ke alifrik farisun mu'arrok lugat Persia sing wis diarepno. Persia iku mboten Paris Prancis tapi mboten Iran. Pak anggap bahasa Paris ning Quran iku maknane apa? Iran. Iran era dulu. Saiki muni Persia iku. Ya yo mlane iku semane. Wa maknahu tariqul ma' dalane banyu. Ausabul ma' ala hayna. Itu berarti ngetokno banyu sithik-sithik ya teko yo. Pokoke alat sing ngetokno banyu. Lah nek timpo kan langsung ter. Paham ya, nak timbo brek kan langsung teh. Lah teko iku ada sing nak banyu disokno metu ne. Wis bener teko iku makare kowe lah. Melarat apa sugih. Ki desa sing ora tau sugih mesti maknane gedhi tak jamin. Lah nek tau kaji terus tuku teko keramik sing larang. Wah, mlebu epol. Iki teko, anane ning Mekah, tukune ning Jeddah. Tuku kebodhon larang jare api. Padahal larang e mergo iki rai kok ngono iki. Qol abdun, qol abdun wa al hasis, suket silogati ahli al-Arab. Hakau sayyidalah. Ib waqila ya ardub lahi ma aqi, waqila ya ardub lahi ma aqi wa ya sama'u aqrihi. Rasa iki iblai. Akhrajah min Hatim an Ibnu Abi Qala ta'ala iblai ma aqi qol fil habasyah isdari. Apa? Nyesep ulang. Apa? Nyesep ulang. Jadi isdar itu metu terus disesep ulang. Kan banjir Nabi Nuh kan kombinasi langit nurono dan bumi ngetokno. Ngetokno sumber kan terus jadi ya langit ngetokno dan sing bumi muntahno sumber. Nah terus bareng kepengen leren pangeran utus langit kon leren sing bumi kon nyerot ulang no. Lah iku isdari, paham ya? Nah nyedot. Nyerap dong ya. Lah nek metu terus banjir terus. Akhlada qolal wasiti fil irsad akhlada ilal ardi itu loh walakinahu akhlada ilal ardi wastaba hawani apa wasu alaihim naba allazi atainahu ayatina fan salakha minha fa atba'u syaitan fa kana minal terus walau syi'na la rufa'nahu biha walakinahu akhlada ilal ard no akhlada sakjane Bal'am ape tak angkat dadi wali. Sakjane Bal'am tak angkat dadi wali, dadi wong bijak. Tapi kelakuane iku seneng dunya. Lah nek syarate wali iku ora oleh seneng. Go Bal'am ku wong alim sing ape diangkat pangeran. Walau sikna la rafa'nahu bihabeka. Tapi walakinahu akhlada ilal ardi. Tapi dekne iku sumpeng mbek dhuwit.
pangkat itu senang. Wong alim kok seneng duit, seneng pangkat. Pangeran terus tersinggung. Walakinahu akhlada. Lah maknane akhlada arti rokana, condong, bil ibronia. Mergo nek akhlada bahasa Arab maknane langgeng ngono maksude. Dong ya. Nek akhlada bahasa Arab kan maknane kholidan niku langgeng. Padahal ning ayat iki maknane condong. Oh, nek ngono iki ora akhlada sing padha wek kholid. Dong. Maknane rokana, oh, condong. Emang bel anak gua ngalim sih ngapa diangkat pangeran. Bareng gua nukes neng tu, akhirnya rasit. Kemudian dunia ni murid, malah masalah. Nah, murid sih dunia ni we masalah. Lawa uang pun rasuker. Haka ibnu Jazi fi fununil afnan anaha asurur. Piro-piro ranjam bil habaja al aroik nama. Aroik ni bahasa Arab yuraono, tapi maknanya itu ranjam. Ibu songkok bahasa habasiyah nama. Al-aro'ik itu lho, al-aro'ik itu lho, bucok orang Jawa Arab. Al-aro'ik itu maknanya surur, surur itu ranjam. Yang wani turunnya ranjam itu, yang wes itu orang masalah, yang serah suwi-suwi itu masalah, orang wani mulai. Akhirnya ngaji, wangil temen. Wangil temen orang itu. Lho itu yang ini kita ajak ngaji sungi, gelam tuh? Iya, bingung-bingung ini. Nak sing lagi mesra ya, ampun itu. Tadi kita orang mesra ke orang juga mengtes ya. Ayo ngaji sungi. Siap. Nanti lagi rukun bojo ini. Gus. Wong Jawa ini harumannya sepirang tahun. Sungguh Rabu. Biasanya. Sing orang yang merasa kehilangan. Biro. Tahun ini sapi ya. Biro. Bulan madu ini Jawa. Biro. Tahun kok sungi itu. Biro. 13 bulan suapi ya. Nak mertua, mertua saya ngerang. Mertua roh mantu gak nganggep problem itu. Pertama ponangan asline. Nak kere, nak ra jelas itu pirang dina ponangan. Pira. Ngerti nak kotokan itu pirang bulan, bangko nikah. Iki kita aslinya lah ya konangan nak kelotokan ini lho. Lho nak aku kan kiai, tambah suwi tambah ketok mulya. Maksudnya di songko 6 jubule 7, songko 7 jubule 8, songko. Nah itu ramah salah itu. Nak itu kan walian. Jajal ya dat. Karuan kiri orang si jajasan itu. Jajasan sepatu. Nah, gue pas lamaran gue jajan wajah. Ya suwi lah konangannya. Bareng ngomong bareng minggu jebule gak ono papaan. Yo kaget ya mertua mu aja nih. Mulane rabi ojo macak nemen-nemen to yo kira-kira iku ojo macak iku penipuan iku. Engko terusane iku masalah kok. Kulunak-kulunukno lho wae dadi kok gak. Dadi bojomu nyongkone ke melarat jebule tenan. Tapi kan gak kaget. Ani gak kaget lho. Jajal lah, pertama kan jajal ya. Terus pancane dorono go Innova, gowo Harley, terus gowo Alfa, bareng-bareng seminggu. Terus ngerang ini. Yo kaget temannya no. Terus apa istabro min apa macamnya? Nah istabro, istabro itu akhir saya menolak hasil manito anahu asibat. Sutra al-walid kang kandel biluwadil ajab. Jadi bahasa Arab dewe ora ana istabrok, tapi maknane apa? Sutra sing tebel. Istabrok dewe asal usul bahasa apa? Ajab. Terus napa malih? Asfar. Asfar itu napa? Kama salil himari yahmilu asfar. Asfar. Kala wasiti fi lirsat ya al-kutub, kira-kira kitab. Menak nunggu kitab ra pahami kaya himar. Aduh, kama saril himar yahmilu asfar. Aduh, no. Aduh. Gak, tapi aku masalahnya orang kue, orang-orang. Aduh. Terus, istri, apa? Istri apa? Sama. Istri apa? Gak sing awal-awal ya, sebuti sering ittaqattu ala isin istri ala dalikum istri
Qala Abdul Qasim fi lughatil Quran maknahu ahdi, perjanjian ingsun. Napa? Wa isrun binaktoniyah lan bahasa Nabat, kaum Nabati daerah Yordan. Aqwab. Haka Ibnu Jauzi annaha al-aqwas, biro-biro kendi binaktoniyah. Jadi aqwab maknane kendi tapi ora asli bahasa napa? Arab. Paham ya aqwab di mana napa? Aqwas. Aqwas jamae kuzul ya, biasane ki Jawa menapa? Kendi. Karek ki Jawa desa mau, nek desa muni kendi, nek kota muni. Ina ghaira nazirina ina fi walakin idza tu'itum fadkhulu fa idza tu'imtum fantasi kagak setelah tadkhulu buyutan nabi lah terus ghaira nazirina ina dadi kena diundang nabi nak acara musbar nang mulai aja ngenteni makanan mateng soalnya digoreng nusreng menisan nang ngenteni sik idharo jomo alature wis bar yo nang mulai itu jenis ghoiro nazirina ila nak pedulan nggone wong ra usah ngenteni sarapan mateng nak urutane bar nang mulai moga sing mbok dolani wong numpang bae ayo ra usah cintane bar ketemu yo kowe kali kita kanca ning desa dolan iso urip kan jek mulai aja bonten ing keimangan wong dhewe dhewe ku mas ah mau ngetani tanggal pengusiran apa? Bojone proses rafa. Terus Allah napa? Inna Ibrahim la Allah napa? Allah. Wa Allah itu akhraja Abu Syekh bin Hibban min tariq Ikrimah nambas qol al Allah al mungkin. Wong sing imane tenanan mbek pangeran napa mungkin. Dadi Ibnu Ibrahim la Allah yektene wong sing imane tenanan napa al mungkin napa Halim sing akeh welas napa Halimu Aris iso Aris akeh apa welas. Ya dadi Allah piyambak ternyata ada bahasa Arab napa temriki akhraja Abu Syekh terus qol al Allah al mungkin napa. Dadi Nabi Ibrahim iso to Inna Ibrahim iku Allah ayil mungkin no. Lah kene kan sik gak ngerti yo nek asal selera bahasa Arab. Kan kene wis ngerti nek tafsir. Lah ngertine turu iki mun kok idatun tata ala kubitarif batang.